rong-rong. Iki nek kademen iki ya kemulan. Iya, yeah. Masuk nganti-nganti go kemulan. Ya nek wis cedhak ngene iki ora kemulan. Ya. Angel. Angel ka. Pangkung. Gampang ayo kepengen yo men yo nanti kaya ora tau nom yo kok bapake dhewe iki digenak yo kamu tidak usah menggatekkan sana menggatekkan aku aja. Oh iya ibarat awake dhewe wong loro kae swara banyu kemricik yo malah manut kepethak kon kepenak mboten mboten jenengan riko kula tak pian eh nyrempet tenan tenan aku tenanan gini nenek orang terima tiris rempet ya tenanan
Juang, nek kuwi Mas Juang. Ngopo? Nganggep kok kan jleng-jleng penak lah sing ngobat abet iki anggap mur. Ngobat abet ki apa? Wirone iki kok nek udar piye? Duh, jenengan iki sok ra pirsa to Mas Kimpul, Mas Juang iki bojoku ki wis nesu bae iki ngopo lho Pak jenengan iki? Wah. Aku ki jane gur kon banjeli aja takne butuh duit karo aku jane. Ayo ora apa-apa orang kahanan kok ya Mbak. Stare wae. Ngantuk-ngantuk. Aku ora arep lucu-lucu lek ndrake lah gur banjeli. Ayo lu kudu lucu totalitas kok ya. Oh iya nek ngono. Jane sing dikersake jenengan kok ning iki mau ki rada nesu ki ngopo? Sik to iki men Pak Pati iki mapan sik aku tak ya. Monggo. Sing ndak pundi Pak jenengan iku? Oh becik ke rasa. Mane rasane ra bentayang banget bareng. Sik rasa. Mau dek mangkate kaya wah kaya kendaraan ngebut kene. Baline kaya satria wis kelegan. Atur nuwun. Aku lek ra nesu piye? Lah kepiye lho Pak? Nek gone wong ewu. Masrahke manten. Aku lho dadi cundakane ngatur. Lah kok wakil. Pranata carane iki nyenyek karo aku. Nyenyek kepiye? Sak menika dumugi diwansinipun pangandika gati saking kadang pisan kangge menika wonten ngarsanipun Bapak Waluyo kula aturi tindak wonten ing panggung sasana Pandhayawara katur su monggo. Sik Mbah, dicetake Mbah. Jenengku ki Waluyo. Lah terus? Lah kok diundang su monggo. Eh, kuwi tegese su monggo. Eh, tegese iki ora dipisang. Dadi sumangga ngono ora sumangga. Waduh, lah iki ya dadi murek-murek nek pranata carane tak unek-unekke. Terus kuwi ketok apa ya? Aku ra sida ngomong ngene wong ewu. Aku iki Waluyo kok le mung ngundang kok su. Sumangga iki dilempar sok men mantepe dadi sumangga. Nah, ngono. Nek ora ngerti rak darane aku kuwi du Waluyo to. Ya su kuwi mah. Yo saking jenengan lho sing dirawuhi menika panjenenganipun Bapak Wakil Bupati Gunung Kidul. Wah, Pak Hadi ngaturaken milih jeneng. Alhamdulillah. Mbah. Ya kok jauh ngeleh tenan, Mbah. Sambil mangan iki ya. Mboten napa-napa. Nganu dipesenke mie godhog. Ora sakke napa es teh? Gua bali saka Semarang mau bablas turu blek tekan jam 8:30 ya isih kurang le turu. Ora kober ngemplok apa-apa bablas rene. Wah, jenenge profesional kerja. Masih muda tapi tanggapane luar biasa. Lah nek kowe isih enom lah aku iki tuas kok Semarang mulai jam 7 kuwi madang kowe karo turu lah aku. Lah ngopo? Lah wis ora iso melek dadi bojoku mung ngedepi piring karo ndrok nang ngandeng aku. Saking jenengan sing manja jane ya iso kek ngantek kek apa butuhe ngono. Wah, aku kok ora iso ngantek pun godhog turu terus ngono kok. Ngestakaken dawuh Pak Dalang milujeng dalu. Sugeng dalu Mbak Nikan iki. Terus pundi kabaripun sehat? Heeh, iki alhamdulillah sehat. Alhamdulillah, dumugi kiai kata. Iki gandeng menika sampun dugi dijiwantinipun Mbak Nikan ngaturaken lelagon sasana Pandhayawara katur su monggo. Gak aku rasah nganggo sumangga ngono ora dipisah kok mung jenengane. Iki ngaturke ujug besike, ha iki nang nggo nulem iki. Oh ngaten ame jeku. Ya carane tasakuran pernikahan penjane kuwi ngono. Oh nggih. Kok ora gitu Pak, mul nek sabukan kok aja kenceng-kenceng nganti pecotot kaya. Aku nek sabukan ya arepe men ketok langsing lho Pak. Wah, bojoku wis tau sabukan kenceng banget kok ora meneng-meneng. Lek mergane nek ora ngiso ya nek ora dhuwur ya ngisor, ora ngisor ya dhuwur. Panjenenganipun menika Mbak Yeni Istari SS. Kalian Mas Andiawan Meyan kecil. Lek mau maca ki sing jelas kok mi ayam. Lek iki lho Pak tenan Meyan KCH iki dadine kepiye? Kenci. Ngawur ora. Iya. Wis kembiyen ki ora usah dieling-eling. Oh iya. Mas Andiawan Meyan Ki Pradana ST, Sarjana Teknik. Lah nek sing SS ki apa? Sarjana Seni. Sarjana Sastra. SSN ki Sarjana Seni. Iya iya. Aku ki ya SSN mulane iso. Sarjana Seni. Sareh sabar narima. Oh iya. Aku lho Niken Sarintem DRS Ni. Ken Sarintem DRS Dodol Ronde Surungan.
telek. Ora parek. Rong jenengan yo SSN senengane sabar. Sareh narima sakinah mawadah warohmah idem kagem Mbak Yeni kalian Mas Andi sing mau pas ning buri ya mau ketemu salaman salaman yo Pak aku kelingan dadi manten biyen dadine kira kepiye Pak yo ditemokke ngono kuwi yo ngono kuwi gek pahargian ngene iki terus yo nek mantenan jenar yo nganggo mit ngono ora dienggo kudu ember aku mbiyen maksudnya ini ya aku kita kontenan ya mantan ya umumnya no. Nanggu mit lihat terus ke balang-balangan itu ya suruh udu lah apa? Lungko lah ah kok balang-balang aku ini aneh lho balang-balang itu nganggu keris ngono kayak panggung orang yang kelihat linggis aku ini kita mau takon sengak banget lah kan ya beda nih pahargian bian iki Mas Andi karo Mbak Anus langsung kamare wis disediakan sendiri. Ngono. Nuwun sewu, mesti nek aku niteni lho iki. Manten anyar. Kemanten apa kakung karo putri anggar wayangan ngene iki tak sawang iki jejer kae isih lenggahing kursi. Oh ngono. Anggo limbukan ke tak sawang wis ora ana. Anggo lekas gara-gara ke tak sawang bali apa teles kabeh aram. Niku mergone kesumuan. Kesumuan piye? Mas Dalang kesumuan kan. Lah ya nek kene limbukan kono ya melu limbukan dhewe. Ya semen wong wis sekarang wis dijabke wis sah dadi garwane ya ngono kuwi. Lah ya aku ya meng ngaturke kok. Terus ana sing ndedonga muga-muga ndang diparingi momongan ki rada kleru. Kleru sebabe. Sing penting diparingi putra saleh lan salehah. Nek paringi momongan lah mbah ku nang omahku wis dadi momongan. Oh iya ya. Maksudnya ki momongan ki ya putra. Putra ya. Lanang arah itu. Jadi pun Pak Heri, kalian Pak Sumari, sing kom bliberan, an sawan sekian lenggah. Bliberan atau sawan apa tipanya? Bliberan. Oh bliberan ki ketua gapok tan kono ki buah. Petani sing paling maju ki saya ikut tenan. Biar nandur ki rak menganggut tangan ini. Saya ki wes menganggut traktor meluku barang ki wes menganggut traktor. Sesok wes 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 uang panen kuwi rak saiki rak nganggo mesin rut. Sok suwe-suwe iki kene babat ngono kuwi mburi wis dadi sego. Yo. Ora gek ngono kuwi arep kemajuan. Gek ngono kuwi. Mburi wis dadi sego ki tegese ngeteri gek kon. Duh. Maem ngono. Lah ya aku mbiyen ki petani ya petani jaman mbiyen kuwi nganggo babat nganggo kae lho arit ngono iki aku ki rak melu wong. Oh ngono. Jenenge iki Mak Rejo. Terus buah-buah nang alas ngono kuwi panas kenteng-kenteng aku rak mulih mikul pari. Lah kok saka kadoan wis tekan dalan. Le, kok nek bali nggawa kendile. Oh nggih aku. Aku tekan dalan aku kok nggawa kendil ki nggo ngopo? Langkung apa? Langkung lah kendil neng omah ireng tak ubahke terus sisih watu tak gawa tak pikul. Angger wong sliringan aku ki guyu lah bocah ki gawa kendil ki nggo apa? Ora lah dinggo ngopo. Bareng tekan ngalas ki Mak Rejo ki mung waduk ngene ki karo guyu ki kendil. Lah maksud e ki yo kendil sing dinggo ngombe ku du kendil. Eleh omong ki engko nek bali gawa kendile. Lah yo kendile sing tak kok. Oh salah miskomunikasi lho tadi ya. Ning nek sing kendil iki kudu dipisah Pak, nek sing sumangga ki mau dilanjut. Nek sing kendil iki kudu dipisah. Yo amun ora kudu gugu. Jarane ora leh dipisah-pisah. Engko nek bali nggawa kendi le ora lete ku rada. Engko nek bali nggawa kendile. Sekarang aku arep tok gawa sak aku ning omah ki yo mbaten lah kok kon nggo kendil ireng ki nggo ngopo. Apa ora nggo syarat aku. Ning langsung gak tungkut gawa kendil ireng kelire nek ora jenengan lek yo ora. Dadi sisih kendil sisih watu rak genjot tetok gawa. Angger wong sliringan aku ki lha nggo ngopo yo bocah. Lha tekan ngalah wong yo do ngelak. Nunggu kendil ku lha Mak Rejo ku langsung muadek ni. Kendil. malah kaya nggo nanurek kae. Ngestaken dawuh menika kathah sanget pamundutan ning ngeten. Kanthi membres. Iya. Kok membres to kaya kumban. Membres. Jenengan iki membres kok langsung mirsani Mbah Walojo. Ayo pas karo kanane kok ya. Iya. Permintaan gandeng iki kan mantenan. Heeh. Lagune sing dikersake Dadi Ati. Dadi Ati. Duete Masda kalih Mbak Mega. Wah iya. Iya. Ya, waduh. Lho kok bareng Masda Mbak Mega ditepuki tangan sang awake dhewe badak. Kurang kepiye no teko ya dibalangi krikil.
Mangga nggih. Kaca iki ana beberapa pamundutan sik. Oh nggih. Oh, saking Pak Jumadi toko Amanah Sri Raharjo 1 depan Pasar Wonontoro. Ha iki nyuwun lagu gelo dijadelke kagem sedaya pelanggan Amanah Sri Raharjo iki mesti iki sawerane dhuwit 5000an semene mbane iki. Wah. Alhamdulillah. Iku mitra isuk bodo. Melu seneng. Nyawang men pun melu lega. Sok bodoh wis ganti ora 5000an ora kok ngono kuwi. Lah piro? Lah mbuh. Sapa meneh? Sinten meneh monggo. Lah nggih niki 200. Dari keluarga Bripka Mardadi Polsek Depok Barat Polresta Sleman mengucapkan selamat menuju hidup baru pada keluarga mempelai. Semoga menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin. Minta lewung versi jadil nggih. Bukan banget iki, Mbah. Iya. Kadah nggih, niki kula yo oleh niki. Iki ah iki nota bon. Brambang sekilo. Selamat malam Mas Yusuf, sehat-sehat selalu dari Pak Supriyatin Deglek Pak parkir neng pasar. Oh, tukangnya parkir Pasar Baing. Ya, Dusun Warung RT 2. Desa Gedangrejo minta kubuka semoro ya sawer 100 nggo Mbak Mega Wuyonyo tak kene langsung wae iki. Ya jupuk dhewe ndo nek tak jupuk ndak ra percaya wong curiga banget karo aku jupuk dhewe kan jiko karo ngadek tak jikokin tak jikokin ya Mas nyuwun Mas Dan nyuwun anggam kulin cucul kalian hati-hati sembang Mbak Mega saking rahmat mendungan RT 1 nggih. Iki nyawer rokok iki monggo lho. Oh nggih, monggo jenengan rokok lek kesenengan. Wis ana regane 29.000. Ya. Wong yo ora sempat nidel regane. Ha iki saking kula sikit bengkel montor bengkel 3 putranipun Mak Mido juragan pakan. Wo nggih, ya. Nyuwun Capeng Gunung Jenglengke kenten kagem sedaya pandemen ringgit senusantara khususipun Desa Jati Ayu mriki ya kagem padalang saha rombongan mugi berkah sehat selalu amin. Matur nuwun. Sawerane piro Mas? Wis tak bukake sik. Oh ya. Jamane transparan keterbukaan. Lah nggih, bicara Mbah Waloyo. Beda, padha nek ngeleh milih. Wah banget sih Mbah. Wah banget. Karo banget wah kuwi ketoke. Alhamdulillah, sinten malih. Alhamdulillah. 500.000 alhamdulillah. Wah, luar biasa saking sinten menika. Saking sapa ki? Saking dene. Nyuwun gugur gunung kagem Margan Jati Ayu. Kagem Pinanganten. Saking oh, Pak Wabu. Pak Wabu. Pak Wakil Bupati. Oh iya. Pak Wakil Bupati matur nuwun. Matur sembah nuwun sanganipun. Niki anu Pak kepareng didom sinden apa kagem kula mawon. Ya, biasane sok njaluk dhewe niku. Iya. Wis nggih kula mawon nggih, Pak. Iya. Lah wong urung nganti dijawab kok langsung. Ngono dadak dikandhakke. Ha ya biasane sinden-sinden iki terus ngono kae. Iya. Monggo. Mas Dalang Mbah Warsito tukang wedang njaluk gending gugur gunung. Mbah ya. Ha iki mau sing dhisik dhewe iki kuat banget pamuntan. Kata sanget niki ugi. Dadi ati. Iya. Wow sekalian. Seneng. Diwaca pisan. Bakule peyek. Peyek. Kleru meneh. Memang bener lek maca lah ora nganggo corek. Bakule peyek sari menir Gunung Kidul. Yeah. Pasipun menika mbranang, Bangjo mbranang ngidul sithik kanan jalan. Yeah. Sari menir Gunung Kidul. Pak Suprapto Gadung Sari Kidul Mbranang. Salam kagem Mas Bambang Setiawan, salam kenal. Yeah. Matur nuwun katresnan kula tampi alhamdulillah. Tiba Pak nih, transparan keterbukaan. Nek tiba gek tangekno. Maksud iki yo gek dingan wong loro nek. Kok kaya film India kae. Ding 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 ding. Kleru. Dambangane tok disiki. Menika saking Pak Giat utawa Mbah Giat SH. Yeah. Dita tulisan iki. Yogur umpama. Oh iya. Mau sing paring peparing teng buri. Matur nuwun katresnane Mbak Niken ngersake lagune Podang Kuning mangke. Nggih. Kula pinangkani deko dadek dikek kene sapa njikuk ngapa Pak? Kejepit ngedek. Iya. Sambar mbledek kok. Wow, yo, ampun. Ampun to. Kene wae cara nyuruh laron kan yang sor lampu mbok menawa nang tambah neh kok. Oh iya.
aja dengek nggon sinden ku nak nggo jajan ku lu jajan wis akeh banget. Iya. Riku, Pak. Riki men disipuk Aril. Iya. Ku enten si Aril bareng. Kula golek lokasi sing aman riki. Wis kene iki wae lho malah aman. Kuwi ya rada gawat kene wae lah. Mangga menika kata sangat pamulutan. Hati-hati juga. Hati-hati Mbak Mega. Duetipun kalih Mas Da. Ayo no, sepati kena aja. Ya. Pak. Kompak. Pergane ngopo kok kompak? Pergane ditangkap nek ora ya ora. Heeh. Nggih, ngaturaken sugeng dalu Mbak Niken. Nggih. Mbak Waluyo. Nggih, lho, ketemu Mbak Waluyo meneng. Iya. Pangke bar saking Semarang nggih. Heeh, Semarang kaline banjir. Heeh. Jo Semelang yen ra? Iya, nek ra sap mudah ya. Mbak Mega menika wonten pamundutan. Nggih. Pemundutan pun apa Mas Yusuf? Dadi ati. Apa jeneng gula kuwi padha wae lho. Dadi ati kuwi sing kena. Ya engko dadi ati gawe awake dhewe dadi buron larang. Iya. Iya ya ya. Nggih, salam-salam riyen kagem Mas Daga Lovers. Oh nggih. Niki nggih wonten ingkang teng mriki juga. Oh nggih. Oh tindak rene. Iya. Ngono Pak duwe fan ngono Pak Mas Daga Lovers. Awak dhewe yo kudu duwe. Aku duwe pen ning wis kocak nek dadak diganti. Maksude ki fan lho. Mbah Waluyo ki ndek penggemar. Nek po jenenge? Penggemar tekek. Iya. Oh tekek lore. Tekek lore. Tekek lore. Paling ora yo aku duwe sarintem ki yo sarintemer. Oh, sarintemer. Aku sarintemer. Jenenge we Niken Sarintem. Apa artine, Pak? Niku niki tiyange. Kan niku dikengken teng pundi-pundi mesti mangka. Sari itu wono sari. Tem itu tempat lahirnya. Waloyo dibaber. Wayah-wayah luar seko bebaya. Oh iya. Lah kene wingi ke rudu becak. Kowe tak nang apes. Kae jare nubruk galengan. Nubruk tak nelangan wis aja direbut. Ayo, ayo nak. Di bawane sing e. Iya. Bawane pun apa Mas? Ayo sing biasane wae aku nek sing orine tadi ati rapan. Iya. Kembulan. Bawane kembulan. Kembulan. Kowe rada rene nek kembulan ki cedak nduk cahyu. Ngene rada rene ora apa-apa. Lagi aku nggawa pop mi. Kek pop mine ya kembulan sisan. Arep ora iki wis isik iki lho kula tak. Oh jenengan ki lapar ta? Lek aku kuwi mau arep rene iki ora kober ngemplok apa-apa. Biasane ki lapar. Nah iya. Nek wae Pak kowe ngelak. Ora ngono. Lah kowe ngorong. Ngorong. Ngorong-ngorong. Iki nek kademen iki ya kemulan. Iya masuk nganti-nganti go kemulan ya nek wis cedak ngene iki ora kemulan. Iya. Kepiye mbakmu? Ambu cedhak ngene kok aku tetep gembrebek. Oh kowe cedhak karo aku ki padha karo cedhak bludukan wis. Aku cedhak bludukan piye to, Mbak? Panase poe. Kok ya aja diganggu men coba. Ayo nduk. Ayo nok, gek nyanyi nok. Gek cintingane sing cetha, monggo. Ayo kowe sik. Kekarane Lha lungguh ngene iki gek sitere nang kene iki tok ra sanggo gamelan. Mak kaya ana pengamen keliling ngene kae lho. Heeh. Pancal nek lek karsi. Iya. Aja. Tutu bande tutu. Rupa aja ganggu kaya apem tumpuk dut dut dut
sabun to. Iya ya. Engko nek kepengin tak tumbaske pop mi dhewe sayang. Kowe arep tak yo tak sedangnya maem sik kowe ngelih to Johan kowe. Mosok nembang karo nyanyi. Ora apa-apa, kahanan kok. Iya. Ayo ah. Weh. Kaya nyamengi ngono ki pelet-pelet. Ya. Ya pesawat kan lho ngene. Bocah ini angel maceng kene. Pesawat iku. Aku wis tau ndulang anakku nu blas gak tenan to. Anakku gobek-gobek mau kleru nggon motor blok. Sayang aku duwe tahu brontak. Kok tahu brontak? Kur kari siji sayang. Oh lagi ceritane kaya wis tahu ngene iki. Terus lha piye, Mbak? Nang stasiun ditku kari 5000 tuku tahu entuk sitok karo lombok sitok lomboke tak cokot lha kok tahune iki sampar bocah. Ayo dibareni dijipuk no. Ah wis dibidak wong kok dadi aku malah megang lombok kubras-bras. Yo jenenge ki gebres-gebres no malah gur mangan lombok tok. Ngati-ati opo-opo. Ayo no, madang sik yo. Ana nak gek telep ngono nak. Wih. Ayo ayo. Gek ora isih napa. Wow, mangan kok isih. Iya. Ngono kuwi lho Pak, wong awake dhewe kok madang karepmu ra karepmu. Lah wong lawewe gudangan arep dulang-dulangan malah kesrimpet-srimpet. Ayo. Gudangan wedong kamplong pahit, pahit. Alah. Ki ngene cah yo. Pripun? Kowe karo aku ki ibarat kowe kembang aku tawone. Iya. Umpama aku kembang kowe apa, Pak? Aku gagange. Aku gagange. Ayo sing saling mutualisme. Aku dheke kembang aku tawone sing tansah dicecep ngono kuwi contone. Iya. Upamane kowe ki banyu aku telese ora iso pisah. Ngene. Upamane kowe ki kaos kaki. Ayo liane masuk kaos kaki. Walah kerupamu lho ora apa-apa. Kok kaos kaki. Sok mojah. Yo upamane kowe iki jaran aku sing nukoke bakal. Matratap yo. Ayo, kowe pa aku. Oh iya aku genti. Apa tak kabare? Among ati pawi sampean rono nek karo kae ya karo kae aja diganggu senengane kok kan wis tak tumbaske sendal to kok ora rusak-rusaki pemandangan sayang aku nganggo sing kiwa kowe sing iki sing jenenge jejodohan wong loro iya nek sudah mandek aja ngono kuwi lha ngopo kowe muni ngene gluk-gluk-gluk ngono lho syukur syukur Sandro kowe ngene iki muni gluk-gluk-gluk ora ki among ati pawe tane pengen bol. Nah ya rene yo. Iya. Nek kepengin yo duduk. Lah ngopo? Eh? Lah kok duduk? Lah yo men jeru kek ana ngapane jerune. Ayo. Luka pisah. Ayo kimpul ki karepe sak urunge ki tak anu ki arep dianur sike. Sumpah ora apa. Ayo. Wis sing ngetipung ki jeneng apa? Jaipong ki asmane Mas Kimpul. Kimpul. Kimpul semono ki entrike sepira. Malah mung cilik, Mbak. Ayo. Lobo. Bisa. Aku mau kowe. Iya. Ora kok kowe gulumu abang-abange ya kene. Iki kerokan. Anu cokot jingklong. Ora kerokan lha ya kene. Jingklong iki kan dingin ta? Oh, dingin. Lah luang sakuleku ngemuli iki ya kemul 5 tak dobel. Iya. Oh, tekan kemul barang. Lah ya kademen ta jare kanginan masuk angin gak terus kerokan. Iya, sak karepe sing penting ki kae iki latihan men lancar. Oh. Leng apa? Le kemulan. Bawa karo kemulan kuwi. Tak kira aja kemulan. Iya. Iya nak terus kemulan.
yen gampang ayo kepengen yo men yo antuk yo ora tau nom yo kok bapake dhewe ki digenaki karo bapakne lho kuwi ae ora apa-apa nek ngene iki wis ora yo wis ora nang bapak pokoke anake kanca heeh gampang gempol sok asing apa pak ora iya kamu apa tidak usah menggatekkan sana menggatekkan aku aja oh iya ibarat awake dhewe wong loro kae swara banyu kemricik iya awake dhewe swara pitik kluruk kae eneng Pak Karyanto kan bapaknya Yusuf nggih heeh saiki ribut Waidi iki ya ning kene iki bapaknya bapake Mega bapake Mega lah iya kupunge dibunteti nganggo anu men ra krungu kaya aku mbiyen kaya maratuaku mbiyen ya ngono kuwi lah kepiye Pak lha ya le aku karo kowe dadi kamar iki men disinggit nganggo slintrus men iki oh jaman biyen rungono kamar dhewe dadi aku turu kene karo kowe ge maratuaku turu kene terus anggere aku kreket ini dong apa to kuwi ya jaman biyen kan rungono kamar dhewe saking anu adem ku mansal sarung tak kipat kene lha kok belum kena raine mbokmu tuh kok apa kene kowe iki dong apa to ucul sarung barang iki yen angel angel ka pangkung kuwi apa mbak oh tak kira ki cuwilan jenang tenane gondo rukem iki nya ae disampar dadi ajur to ya gondo rukem ki apa ya tunggare gondo keong gondo sumpil ye mangke kowe wae ngono aku ndak gelo wae ngono iya tan kenati nubes harta gong iya bengi pas wayah iki turu sing gong iya kelingan mau bengi nang Semarang gong iki turu kok digongke dhewe no Pak malah mancal kempul Mbak Mega monggo dipinangkani dadi ati katuh karo jenenge ngono apa kene adat kemawon yo sing jenenge sahabat ki ngono kuwi Pak saling mensupport ngono iya karo aku karo kowe iki yo mesti rukun ngono kuwi umpamane aku mangan rantek yo tok imbui ayo umpamane rantek kok dibui yo wis no umpamane jajan karo aku iki kono sing mangan aku sing bayar ngono ora apa-apa aku pepet tur aku ra mangan ora apa-apa ya kuwi sing jenenge setia kamu ya ngono yang penting pepet iki nikan iki ya ngono iki men pokoke trimo ra mangan penting aku iso mangan ora ketan tekan ngomah misuh-misuh ya wegah mau siji mangan kok siji ora ayo no dadi ati katur katur sedaya pendengar iya ngeli sing kaya
Mega matur sembah nuwun. Kelas berapa Nduk Cahayu? 6B kelas 3 SMP. Kelas 3 SMP. SMP mana niki? SMP Setunggal Ponjong. Siap, sekolahnya sing pinter, sing sregep. Mensupport, sama-sama mensupport dengan sahabat boleh ning sing penting ojo nganti lali sekolah. Ayo. Kalau Simbah pesen, piye Pak? Kok enek kelas 3 SMP sesuk nek wis lulus ojo sekolah ning kono meneh ya. Lah iya nek wis lulus SMP iki yo kene ning SMA. Mega. Pripun? Simbah mung wis saduken wae lho. Iya. Kok nyaduk gitu. Nah nek maksude iki yo nek wis telu SMP yo ke ning SMA ngono. Are yo pindah sekolahan. Lah iya. Lah iku ngomong piye? Lah iya bener ya. Lah iya. Oh ala dadi melu. Matur sembah. Matur nuwun sehat selalu, diati-ati jobnya banyak, doping vitamin sing utama. Ya suntik injeksi vitamin ku lho, Mbak. Iya. Injeksi koyo motor. Injeksi. Sing disuntik liwat kene. Vitamin, multivitamin ku yo penting ngoten. Disuntik liwat kene utawa liwat mbokku biasane. Ning ngene aku isin, jane sing nyuntik Ayu ya ora apa-apa. Iya. Waduh. Kaya dokter wae Ayu nek. Dokter ki mbok mumet, mbok lara mata, mbok gatel sing disuntik mesti ya kono. Lek sing disuntik mesti nggon bokong. Lah mergane kan nek bokong ki pusat pembuluh darah. Pusate ning kene iki dadi mulane nek wong lara apa-apa ki sing suntik kene iki pusate ning kene. Oh, pusat ta bokong? Heeh. Nek ngono PKK karo bapak-bapak do rapat ning pusat ki ning bokong. Oh maksudnya pusat peredaran darah ngono lho Mbak. Pusate peredaran darah ora pusat. Wah sangel ning njelaske bojoku kurang. Lah wajarane nanti Bapak no rapat nanti ning pusat. Oh berarti ning bokong. Wis ora sah. Lajeng napa meleh menika? Loro jinem, loro jinem. Oh nggih. Slendro sik. Iya. Mana Pak Mundutan? Napa menika? Jenenge Bapak Wakil Bupati ngersake. Napa wau sampun wau? Gugur Gunung. Oh Gugur Gunung. Menika ngaturaken ujar wis gendalu pokoke Wakil Bupati nek budaya ni mbuh pegawe mbuh tentara mbuh polisi mbuh apa wae anggere seneng karo budaya mesti cepet mundhak pangkate amin melestarikan budaya Jawa. Heeh ayo Gugur Gunung sik ngaturaken. Yo monggo sareng nggih. Tenone yang
kuwi semboyane, Pak. Penting lan perlu. Ngoten. Guyub rukun supaya kahanane iki iso tentrem kepiye carane. Amin. Sebab nek rukun iki bakal tentrem kahanane. Ngono. Soale saiki akeh bab-bab sing marai ciloko, marai kelangan iki ana. Ora aman yo, Pak. Ora aman, apa, Mbak? Mula kudu waspada nek ana sing ngaku iki jarene petugas, sing jarene iki tukang iki nganggo mobil apik, aja gampang-gampang nampa sebab kuwi kadang-kadang cok palsu. Nah. Sing arep gawe cintroko colong jupuk to ngapusi nganti ana bebasan iki saiki gendam barang. Gendam kuwi kok ngerti-ngerti diplurut. Gendam tunggep. Nah, mula kudu ngati-ati lan kudu waspada aja gampang percaya. Iki sosialisasi ya. Sosialisasi dari keamanan dari Babin Kamtip, Mas. Monggo dijagi sareng-sareng keamanan dari diri kita sendiri dan getok tular. Aja waton percaya kae. Kula saking petugas ngeten-ngeten nggih bayar semanten jangan percaya dulu. Lah iki nggon aku ki ya usah Mbah, telung bengi wingi. Nggih. Anu ki ana wong mencurigakan. Oh. Ha iki pendak pendak sore, tak magrib munggahi aku rame wong. Ayo le keliteran ki nang mburi omahku lingkungan ngono-ngono. Oh. Dadi yo ngati-ati. Ngati-ati lah nggih. Ya nek ketemu ya dipecok wae. Nggih. Nah niku isih mencuri nggih niku nek njenengan isih mencurigakan lah nggih kula niku malah wis mencuri kambing malah mencurigakan iki tegese iki yo harus waspada. Iya. Ya. Yuk monggo kata sangat pamundutan. Ini, urut wae sing minangkan lagu saka. Nggih. Kayak kono iki ngriki dul. Niko. Niko iki kilen. Kulon to. Kilen wetane berarti Mbak Fia nggih. Mbak Fia. Yo monggo Mbak Fia. Iki bendrone yo ayo sepati kanca-kancan. Yo. Pokok nempel-nempel rono. Nah, iki lho, anu. Kejlegong. Kejlegong. Sing ketok kaya tugu nggo lendel-lendel ra aku. Padake tugu. Nduk Cahayu ngendikane dawuh Mas Da apa. Nggih, napa pamungkutanipun. Ki sapa-sapa sik warga kene kenalan. Oh, nggih, kenalan. Urung dur kenal. Pengkol ki kene pengkol dadi ayu. Nggih. Lah iya kaya biasa. Uluk salam no. Salam-salam kagem. Lah kula nembe pisan iki ya temen. Lah iya makane kowe. Kenalan sing jenenge tak kenal maka tak sayang ngono kae lho. Nggih. Asmane Mbak Sinten? Iya. Asli saking pundi? Patuk. Oh, berarti iki sing jenenge Mbak Fia Patuk. Pusat oleh-oleh. Asli niki oleh-oleh. Mbak Fia semene iki nyak sak keren ngabot ning gawa. Mbak Fia semene iki umbune ning ngendi? Iya. Yeah. Yeah. Yeah, no. Iki tangi turu mulo ya, Mbak. Iki asline nek ora ngantuk ngono galake pol, Mbak. Iya. Yeah. Ora ya. Ora ya apa? Mbak Fia, nggih. Yeah. Ngaturke lagun minangkani pamundutan. Nggih, yeah. Apa? Napa ana pamundutan gubuk? Gubuk asmara. Apa iya? Gubuk asmara napa podang kuning? Sopo sing mundut? Podang kuning ana, gubuk asmara ana. Aku minangkani pamundutane Pak Bupati wae. Oh, blas wis kok. Sampun gugur gunung. Lah ya turu tenan bocah iki terus. Oh, gugur gunung iki gone Pak Bupati iki. Nok-nok. Ketoke mau ya tilem tenan iki, Mbak. Iya. Saiki minangkani pamundutane wonten kata sanget. Podang kuning. Podang kuning ya, podang kuning. Klinci culana. Klinci culana kabeh. Gugur gunung ana. Manut manut dalange. Ayo kuwi apa kuwi? Apa? Sing slendro. Nah, slendro. Ya. Arep klinci ucul, aku klincine gek kowe sing ucul ora apa-apa wis lah. Kosek-kosek klinci ucul. Heeh. Lah kok wis gek klinci ucul. Kok dadi klinci ucul ta? Iki nuansane apa? Slendro iki kan dadi kadung tresno bae. Oh, kadung tresno. Heeh, ya dibawani sithik. Ya. Ayo yuk. Ri. Ri. Urung-urung ono sing njaluk parego iki lho. Penggemarmu kae lho. Endi? Kowe gembel kowe.
bocah ciketing kuwi. Iya. Ciketing udik to? Heeh. Apa Bantar Gebang? Bantar Gebang. Gunung-gunung. Bantar Gebange nggon apa, Mas? Gunung sampah. Wong senenge Mas Kimpul kok. Pesake ngono-ngono ki yo wasis lho, Mas. Wasis apa? Lah kae nek ngendang apa fene ki ora oke kae. Apa iya? Wah, lah anger ning streaming ngono. Kimpul kimpul ngono kuwi aku yo gumun kok. Heeh. Kuwi jenenge disenengi ki apane ngono lho. Jenenge saking pintere cerdase. Oh, cerdase. Asline kan Mas Kimpul. Nggih. Nama panjangnya mangan ramangan sing penting kimpul ngono. Kumpul. Kumpul. Kae iki ora ngono. Ayo no dipinangkani. Dibawani. Ya. Siap Mas Kimpul? Yo. Bawa ke kendang ana ora apa-apa. Palaran nek dikendangi. Ya. Rino wengi dadi ati Mbak Via iki fotone dienggo wallpaper nek karsi. Wah. Mosok to? Heeh. Panjenengan iki yo gatekke men. Lek karsi iki sing pundi? Lah bapakne Kimpul kuwi. Lah kadang iki sok karo bapakne kadang ya anake. Barak tenan to. Jujur dhewe bosan. Ya yes, ngendi sing yeah. Selo ngono bae. Mbok sesuk iki gantinan gambarku nek Mas Kimpul. Gegeden jare ibu. Kembrono ora ngerti gegeden. Angger arep moto aku ki memori penuh ngono. Engko nek gambare ini kan gegeden ya diongoti. Nek gambar ki diomoti ora iso. Ayo nak teruske nak. Kaya malah arep nendi kaya. Aku ki ngidak panggung pinggir lah iki ya disewa lek ora didakit mau. Tan padar tanpa apa Mbah? Kowe nek duwe swara kok ngono kae. Kepiye? Kowe tak pengen gawe lawuh. Oh, terus ge aku rong-rong tegese. Gur ngliwet thok ta ora usah nggolah lawuh kowe bawa ning ngandringku, aku mangan wis rasane kaya lawuh gombal. Lawuh empal. Heeh, empal nganti gombal. Ayo no. Gombal. Gombalmu ki apa senengane? Kaya apa wae lawuh gombal. Empal tegese no. Yo. Kayung yon marang slirane putru putru eneng manuke enek putru komplit manuk kuwek barang enek kok rame men to ya Kimpul ngapa Kimpul iki arek nyawang aku neh Mas Kimpul ki sing gatekke Mbak Via tenanan wonten ingkang sampun ngutahaken wedang dadi ngutah supre iya aku sing ngutahke iki walah engko tak ijoli kopi susu yo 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 apa Pol tansah ku mawangeng netra melek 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 yang anggar belajarkan ngene iki yuk mbak iya rak memulana niku wau kudu fit dopingane vitamin ayo na terus kena seru ati kadung tresno yeah
tan liyo among seliramu. Kadung tresno ya nak, sing disuwun mantene muga-muga sing bebrayan ayem ayem toto titik tentrem. Amin. Yo monggo. Lamet wis katon tejane yen bom rong katon ayo grek ngono ora entuk maido yoga jare iya ayo nak terus ke pajane sawasi woi
iki ngono kuwi lho Pak, rada bungkuk terus klok-klok-klok-klok ngono kuwi. Jenenge goyang Pargiyo. Pargoy. Pargoy. Dede Pargiyo. Oh iya. Wah, Pargiyo lagi ora mangkat. Suarane beda-beda. Lha piye, Pak? Kowe mau rada kaya nganggo kendang cidor dur-dur-dur. Nek kono gur kaya kendang batang duk-duk-duk. Ora usah dibedak-bedak kong. Men beda. Nek kok. Jenenge. Ayo no, terus ayo, ini. Ayo. Pacane sarwa astri rupa nenekku jos tenang ya Pak Garapane tandang grayange ya, terima kasih Nduk Cahayu ya ana saweran iki. Oh kagem Mbak Via. Heeh ya wo kabeh sing nembang entuk ya. Oh nggih alhamdulillah. Weh iki guyune asli apa ora ya? Ayo kok gak nggo pasok arisan. Matur nuwun nggih. Nggih nggih ya. Ono cok kuwi angger entuk. Suarane ampek tenan. Niki apa minangkane pamundutan. Yeah. Pamundutan kathah sanget. Terus sing wonten pundi malih monggo. Sampeyan gunung ke apa nggih? Apa arep prahmen? Apa? Apa? Yeah. Ketoprakan apa jenenge? Oh nggih, ngaturaken sugeng kondur. Nggih, monggo Pak Wabu. Kalian Pak Mari sehat selalu. Mari ngaturaken monggo nek sugeng kondur mugi rayu ingkang pinanggih. Berkah barokah sedayanipun, matur nuwun katresnanipun, peparingipun, mugi pun lintu kathah. Lek jare ingkang tinilar bingari-bingari ingkang samya jengkang. Oh nggih, ya lagune napa sing dikersake? Mbah. Petilan ketoprak. Oh. Petilan. Ya petilan. Oh, ketoprakan. Iya ya, ketoprakan. Sampun ngantos kalian tuh nggih petilan. Heeh. Yeah. Mboten kok rombongan nggih. Dadi gandrung kula ya, gandrung aku. Ya. Aku dadi sapa? Dadi apa ya? Dadi wit. Oh, dadi wit gur bedegek. Weh, dadi wit nek engko rembuyuk golek pakan engko mau kuwi. Apa minak-minak gojeng? Iya, yeah. Ya manut wis. Minak jeng. Heeh. Kowe kan aku dadi sapa, Pak? Eh, pelok. Kowe waeto piyungan. Uyengan. Uyengan piyungan. Piyungan. Tapi piyungan cerake si apa ki mau? Ibu yang gendone iki mau. Ayo, Pak. Heeh. Ora disiarne sik ora usah. Nuwun para pirsa. Su monggo. Siut, cipto terkata jem. Siut, siut kok siut. Siut cipto terkata jemblem. Dayon bapak nentul kiyem. Aku kepengen ketemu grawaku. Weto karo piuku yengan. Mula aku tak mlebu ana ing taman Blambangan supaya aku iso diladeni karo grawaku. Grawaku. Dos pundi to? Kanjeng Adipati. Patok napa lho jenengan iki? Kene wong ayu cedhak aku. Mboten sah kula mriki mawon. Kowe iki wis tak sengker suwene ana 3 taun cumondhok ana ing Taman Blambangan. Kowe kudu gelem ngladeni karo Akiyu. Aku. Kok Akiyu? Mula manuta. Lah kula mboten tresna kalian Kanjeng Adipati. Aku tresna. Nek kula mboten kene digathukke katresnane supaya ana bebasan.
nek basa Prancis kae waiten trisen jailen saiken kailen. Apa niku? Napa niku? Witing tresno jalaran saka kulino. Lah ning nek kula mboten tresno ajeng pripun malih? Engko suwe-suwe rak tresno. Mbok padosane sipun lho Kanjeng Adipati. Benang lawe klasa amoh. Tegese nek ora kowe aku mah. Kula sing ngemoh. Aja mah mongko ndak tak komber. Kene sapi berarti. Niku lagi mboten tresno. Ampun tak ampun nyedak-nyedak kula. Nek sing jenenge wong tresno niku landasane ngati. Ora usah dilandasi ati. Lah terus liyane kene manut. Mboten tresno kalian jenengan kok. Tanganmu kok ngetuk banyu kok. Iki kademen lho Kanjeng Adipati. Aku tak demok gegermu wae. Lah napa? Gegere kaya blabak maune. Mung persone kaya blabak gini kok ya disenengi. Nek kula mboten seneng estu. Aku tresno kok wong ayu. Kula mboten. Kok malah melu. Nek sing jenenge wong tresno niku paribasane keplok tangan loro nyawiji dadi siji utawa ati loro nyawiji dadi siji kuwi jenenge tresno. Nek ya kuwi bedane bakul bakmi. Napa? Nek aku karo kowe iki ati loro dadi siji. Nek bakul bakmi. Bakul bakmi iki ati siji dadi pitung wungkus. Wong niki mboten ngandake bebakulan kok tegese nek ati kula mboten srek ya kula ora arep nampa. Apa nyedak-nyedak kula to? Kowe mau kok mbladak mlaku nganggo deglak. Nek kowe deglak, aku deglak. Ku nek srimbit ndak jegluk. Masa jentusan. Mboten kula mboten seneng estu. Mriko to? Mriko. Hus, aku ra seneng. Yen aku kangen. Kangen karo sliramu. Gandrungan anyar. Kene wong ayu. Tak sawang. Sawang napa? Ampun nyedak-nyedak lho kula gila estu. Aku enak ngaca gila. Jenengan iku mboten sanes nyedak-nyedak. Kathah lho sanesipun. Fotomu nang dompetku. Yen kula mboten tresna ajeng kepripun malih. Yen aku kangen. Prikata mengke kula kon Kanjeng Adipati. Ampun. Anggris tekan kene iki kaya pitik kae gedhepek. Ayo kon mlayu rene iki lho. Mlayu pundi wong nek ndi-ndi ya petukan po. Ngene lho aku wae. Enten mriki. Heeh. Jenengan wani nggian kalian. Wae wani mau tak saduke. Ya. Lali ora pisah. Mlaku. Syukur kelalen. Mlakune kelalen. Mriko lho mriko mboten seneng kula. Ya tak ngatret. Mau atret bareng minak jinggo atret. Endi ana minak jinggo atret jare ora iso mundur. Lila. Tepira. Leres. Lila lita ana bisa. Lali ora tresno kok dipaksa. Jeneng ora tresno ya ora tresno. Iki jo bingung. Mriko lho ampun jali para saya. Duwe anak piro tak turuti. Mboten pengen duwe anak kula. Kene to Wong Ayu. Jeneng ampun demak kula lho, kula iki gila estu lho Kanjeng Adipati. Ya nyandemok aku wae. Wong kula iki sing pegah demok utawa didemok kok malah manut to kepethak. Kon kepenak. Mboten jenengan riko kula tak pian. Nyerempet tenan. Bah aku tenanan gini. Lah nek ora trimo trisrempet ya tenanan. Tenanan
tak gembili kong apa iki mau asmara ndono asmara ki katresnan dono ki weweh katresnanku tak weneh ke sliramu wong as ayu marep kleru oh. Nanging kula mboten saged nampi katresnane panjenengan Kanjeng Adipati wae to panjenengan aduh kurang saudus kuwi mau demak sesuatu aduh iki mau sino Mas Marandono niki Mas Marandono Mas oh iya ampun maju mengke kula celurit ayo ayo arek maju kepiye nek ngene iki kene ayo kene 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 nang gaman tenan iki ta pun ti kula goroke biasane nggawa gorok gorok wo tenanan maju maju aku wis nang bogem aja digorok aku nang kula ngekenge kula ngekenge Kanjeng Adipati ajeng maju napa ngekenge aja ngono kuwi wong ayu manut to karo pon kakang kepenak kowe njaluk apa tak turuti sing penting ora njaluk sandang pangan lah jenenge wong omah-omah ki sandang pangan kok ora turuti ki ajeng pripun pon mriko kula mboten seneng estu aku ki mbiyen suwing lambeku suwek terus terus biyen tak golekke tambalan ning bogem iki tak tambal nganggo pucukan lek oleh saka bogem lajeng mula anggere kula wong wedok sing ayuno lambeku mirumi-rumi. Gak aku. Wegah aku masuk. Mung saking jenenganku ku prigel-prigele kaya ngono kok dinggo nembel. Ora gelem nglakoni. Mboten. Nek ngono aku tak kondur sik selak wengi. Mboten. Sesuk-esuk aku belerene meneh ora gelem ngladene iku tak tugel sikilmu. Kudu gulumu. Para miyarsa. Piye to? Kok dadi alus ngene iki? Dadi radione dicilekke mbok sithik. Menika wau Bapak Ibu, pedilan ketoprak inggih sawetawis katur minggu-minggu. Kanthi menika pedilan sepisan malih pedilan sampun ngantos dadosaken graing penggalih. Pinjang kula aturi mirsani malih langkung nges langkung ngres langkung gayeng langkung nguyek. Menawi pinjalan boten mirsani tumtu badhe gelo, menawi pinjalan boten gelo kula sing gelo. Awan jur kono sing gelo iki. Hatur nuwun.